Duduk sing apik ngono. Duduk. Boleh dikancingi Bun, boleh dikancingi. Sampun ya, aja rame lah ya. Apa kehadiran itu ya, aku tak teken sing paling banyak hadir nanti 10 anak akan dapat hadiah. Nanti setelah khatam ya, setelah ada peringatan nuzulul Quran. Jadi sing paling aktif ngajine, aktif tarawih, aktif melok ngaji pagi, pokoknya sing paling lengkap nanti akan dinilai 9 besar, 9 tertinggi akan mendapatkan hadiah. Makanya sampean harus aktif terus mendapat hadiah masuk 9 besar. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa 'ada 'alaina min barakatihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim menyebut asmane Allah Ar-Rahman kang Maha welas asih ing dalem donya lan akhirat, Ar-Rahim tur kang welas ing dalem donya, welas asih ing dalem donya bloko utawa akhirat bloko. Jadi para kiai-kiai salaf itu maknani Jawanya seperti itu. Jadi kalau Ar-Rahman itu Maha welas asih ing dalem donya dan akhirat, kalau Ar-Rahim itu belas kasih di dunia saja atau akhirat saja. Kalau diterjemahkan ke dalam Indonesia berarti dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Muqaddimatun utawi iku ana muqaddimah. Muqaddimah itu pendahuluan. Alhamdulillah sakabehane puji lillahi kuwi Allah alladzi kang faddola kang utamaake sapa Allah Bani Adam ing anak turune Nabi Adam bil ilmi kelawan ilmu wal amali lan amal ala jamil alami ngatasi sekabehane alam. Wassalatu utawi sholawat lan rahmat lan takzim wassalamu lan keselamatan ala Muhammadin iku muga-muga ing atase Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sayyidil arabi kang dadi gustine wong Arab wal ajami lan wong ajam wa ala alihi lan ing atase keluargane Kanjeng Nabi wa ashabihi lan sahabati Kanjeng Nabi ya nabiil ulum kang dadi pira-pira sumbere pira-pira ilmu wal hikami lan hikmah. Segala puji bagi Allah yang telah memberikan keistimewaan kepada Bani Adam, kepada anak turunnya Adam atau umat manusia ini diistimewakan Allah dengan apa? Bil ilmi wal amal, dengan ilmu dan amal. Dulu ketika Nabi Adam itu diciptakan, Allah itu kan pernah memerintahkan para malaikat untuk menghormat atau bersujud kepada Nabi Adam. Tapi pada waktu itu ternyata Adam itu sudah mempunyai keistimewaan. Jadi keistimewaannya apa? Wa 'allamal Adamal asma'a kullaha. Jadi Nabi Adam itu sudah mempunyai ilmu pada waktu itu, yang mana pengetahuan itu tidak dimiliki para malaikat. Jadi Nabi Adam itu makanya lebih mulia daripada malaikat, daripada jin, itu karena Nabi Adam itu mempunyai ilmu pengetahuan.
Jadi mulai sejak dulu Nabi Adam mulai diciptakan itu sudah diberikan ilmu oleh Allah yang tidak dimiliki oleh para malaikat. Makanya malaikat kemudian sujud kepada Nabi Adam. Kecuali iblis yang nggak mau kan akhirnya, karena iblis itu sombong merasa lebih mulia dari Nabi Adam. Padahal Allah itu memang faddola Bani Adam, memberikan keistimewaan kepada Adam dan anak turunnya bil ilmi wal amal, dengan ilmu dan amal. Wa ba'du lan ing dalem sawise kang sinebut falamma rawaitu mongko semangsane ningali sapa ingsun kathira ning akeh minat tulabi saking pira-pira wong kang padha golek al ilma ing ilmu fi zamanina ing dalem zaman kita ya jidduna kang padha nemu sapa tulab ilal ilmi maring ilmu wala yasiluna lan ora padha tumeka sapa tulab. Ya musannaf setelah membaca sholawat dan salam, kemudian beliaunya menyampaikan bahwa beliau melihat banyak santri, banyak murid yang mencari ilmu pada masa-masa sekarang itu. Mereka bisa mendapatkan ilmu, tapi mereka tidak bisa kemudian menemukan manfaat dari ilmu itu. Au min manafihi utaw saking pira-pira manfaat ilmu wa thamaratihi lan pira-pira buah ilmu wa ya utawi manafihi wa thamaratihi al amalu iku ngamal bihi kelawan ilmu. Jadi banyak santri mondok utawa ngaji dapat ilmu tapi dia tidak bisa mengamalkan ilmunya, tidak bisa menerapkan ilmunya dalam kehidupan sehari-hari. Wan nasru romuna, dan juga tidak bisa kemudian dia menyebarkan ilmu itu ke orang lain. Lima annahum akhtau, lima krono perkara annahum kang utawi sak temene tulab akhtau iku luput sapa tulab tori kohu ing dalane tolabul ilmi wa thamara wa syara itahulan wa tarakulan ninggal sapa tulab syara itahu ing syarat-syarate tolabul ilmi. Kenapa orang yang sudah mendapatkan ilmu kemudian ilmunya tidak bermanfaat? Kenapa ilmunya tidak bisa barokah, tidak bisa disebarkan ke orang lain? Karena apa? Menurut Kiai Musannaf, ada yang salah ketika mencari ilmu, ada yang salah jalan dia mencari ilmu, ada yang dia tinggalkan syarat-syarat mencari ilmu. Wa kullu man akhta'a tariqa dhalla, wa kullu man utai saben-saben wong akhta'a kang luput sapa man at-tariqa ing dalan dhalla mongko sasar sapa man. Barang siapa atau semua orang yang salah jalan maka dia akan tersesat. Wala yanalulan ora mekoleh al maksuda ingkang den maksud qalla au jalla, qalla sithik au jalla utawa gedhe, dan dia tidak bisa mendapatkan apa yang dia tuju, yang dia maksud, sedikit maupun banyak. Faroaitu mengoningali sapa ingsun wa ahbabtu lan seneng sapa ingsun an ubayina ing yen to jelasaken sapa ingsun lahu maring tulab tariqat ta'alumi ing dalane belajar alama ing atase perkara roaitu kang ningali sapa ingsun fil kutubi ing dalam pira-pira kitab. Wasami tulan ngrungu sapa ingsun min asatidhi saking pira-pira guru ingsun ulil ilmi kang duweni ilmu wal hikam lan hikmah rojaan hale arep-arep adua ing donga li maring ingsun minar raghibina maring saking pira-pira wong kang padha seneng fihi ing dalem doa al mukhlisina kang padha ikhlas kabeh fil fauzi kelawan fauzi lan mekoleh wal khalasi lan khalas fi yaumiddin lan selamat fi yaumiddin ing dalem dina agama yaitu dina kiamat. Ba'dama istakhartu ing dalem sawise yen to istikharah sapa ingsun Allah ing Allah taala fi ing dalem al-madhkur. Wasama itu lan ngarani lan jenengaken sapa ingsun hu ing hadhil kutub
Ta'limal muta'alim ing ta'limal muta'alim thariqat ta'allum. Jadi kitab ini dinamakan oleh Kiai Musoneb namanya Ta'limal Muta'alim thariqat ta'allum, yaitu ngulangaken wong kang belajar dalane belajar. Wa ja'altu lan dadiaken sapa ingsun hu ing kitab fusulan ing pira-pira fasal, dan di dalam kitab Ta'limul Muta'alim ini dijadikan beberapa fasal oleh para oleh Kiai Musoneb Asy-Syaikh Alamah Az-Zarnuji ini. Jadi faslun fi mahiyatil ilmi. Pasal yang pertama, faslun yaiku fasal fi mahiyatil ilmi, dalam mahiyatil ilmi wal fikhilan fikih wal fadrilan keutamane ilmi. Faslun pasal utai fasal wenehe fi niyatiku ing dalam niat fi hali ta'allum ing dalam nalikane ta'allum. Faslun yaiku fasal fi ikhtiyaril ilmi ing dalam milih ilmu wal asatidilan pira-pira guru wasyariki lan kanca sabatilan sabat. Faslun fi ta'dzimil ilmi ing dalam ngegungaken ilmu wa ahli lan ahline ilmu. Faslun yaiku fasal fil jiddi ing dalam jid wal muwadhabati wal himmati lan himmah. Faslun yaiku fasal fil bidayati sabki ing dalam bidayati sabki wa qadrihi wa tarbibi wa tartibihi. Faslun yaiku fasal fi tawakkul ing dalam tawakal. Faslun yaiku fasal fi waqti tahsil ing dalam waktu tahsil. Faslun yaiku fasal fi syafaqati ing dalam syafaqah wa nasihati lan nasihah. Faslun yaiku fasal fil istifadati ing dalam istifadah. Faslun yaiku fasal fil wara ing dalam wirai halat ta'alumi ing dalam nalikane belajar. Faslun yaiku fasal fi main dalam perkara yurisul hifdza, yurisu kang nyebabake apa ma al hifdza ing apal, wa fi malin dalam perkara yurisu kang nyebabake apa ma anisyana ing lalenan. Faslun yaiku fasal fi main dalam perkara yajlibu kang iso narik apa ma rizqa ing rezeki, wa malan perkara yamnau kang nyegah apa ma ing rezeki, wa ma yazidu wa malan perkara yazidu kang nambahi apa ma fil umuri ing dalam umur, wa malan perkara yang kusu kang bisa ngurangi umur. Jadi ada beberapa fasal yang nanti ditulis oleh musoneb di dalam kitab Ta'limul Muta'alim ini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13 fasal ya. Wa ma taufiqi illa billah alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Wa ma taufiqi lan ora ana pertolongan ingsun illa billahi kejaba kelawan petulunge Allah alaihi ngatasé alaihi ngatasé Allah tawakal sapa ingsun wa ilaihi lan maring Allah unibu bali sapa ingsun. Jadi ini mukaddimahnya ya sudah selesai. Jadi nanti akan dibahas per fasal. Faslun utawi iki ku fasal suci fi mahiyatil ilmi ing dalam mahiyatil ilmi pengertiane ilmu wal fikhi lan fikih wa fadlihi lan keutamaane ilmu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, thalabul ilmi utawi golek ilmu fardhatun iku fardhu. Thalabul ilmi utawi golek ilmu fardhatun iku fardhu ala kulli muslimin ing atase saben-saben wong Islam lanang wa muslimatin lan wong Islam wadon. Rasulullah bersabda bahwa mencari ilmu itu hukumnya wajib. Wajib itu berarti kalau dikerjakan mendapatkan pahala, kalau ditinggalkan berarti mendapatkan dosa. Jadi wong iku kok ora gelem ngaji iku dosa asli. Karena dia tidak menjalankan tolabul ilmi. Makanya harus ngaji itu, mencari ilmu itu wajib. Tapi ilmu yang bagaimana yang wajib dicari itu, nah ini dijelaskan ya.
Jangan dipahami kalau mencari ilmu wajib kemudian ada orang di rumah tidur nggak ngaji kemudian dosa, nggak begitu. Yang dimaksud dengan fardhu atau wajib mencari ilmu itu adalah i'lam. I'lam ketahuilah, i'lam ngawurono sira bi annahu kelon satemene kelakuan la yuftarudu ora den fardhuake ala kulli muslimin ing atase saben-saben wong Islam lanang wa muslimatin wong Islam wadon talabu kulli ilmin apa golek sekabehane ilmu. Ketahuilah bahwa yang diwajibkan untuk mencari ilmu itu tidak semua ilmu harus dicari, tidak semuanya. Karena ilmu itu tidak terbatas. Semacam-macam lah, ilmu agama saja itu banyak sekali. Tidak mungkin kita ngatasi ya umur kita untuk mencari ilmu itu. Jadi yang dimaksud ilmu apa yang harus kita cari ini? Bal yuftaradu, balik den wajibaken alaihi ngatasé kulli muslim tolabu ilmil hali apa golek ilmu hal. Kama yuqalu kaya perkara yuqalu kang den ucapake apa ma afdhalul ilmi ilmul hal. Afdhalul ilmi utawi utama-utamane ilmu hal iku ilmu hal. Jadi ilmu yang wajib untuk dicari itu adalah ilmu hal, tidak semua ilmu. Ilmu hal itu hal itu saat ini ya, yang kita butuhkan saat ini itu namanya ilmu hal. Afdhalul ilmi ilmu hal, karena ilmu yang paling utama itu adalah ilmu hal. Wa afdhalul amali utawi luwe utama-utamane amal hifdzul hal iku ngreksa perkara hal. Jadi ilmu hal itu ilmu yang saat ini kita butuhkan, itu ilmu hal. Contohnya seperti sekarang ya. Sekarang kita sedang menjalankan ibadah puasa. Berarti mencari ilmu tentang puasa itu hukumnya wajib. Karena kalau ada orang kemudian ibadah puasa dan dia tidak tahu ilmunya, maka bisa jadi ibadahnya tidak sah, batal menurut syariat Islam. Maka ilmu berpuasa itu namanya ilmu hal, karena kita laksanakan hari ini, kita butuhkan saat ini. Contoh lagi ilmu hal adalah ilmunya sholat. Kita tiap hari wajib menjalankan sholat, maka kita juga wajib untuk belajar ilmunya sholat. Nah itu namanya ilmu hal. Berarti belajar fikih tentang sholat itu juga hukumnya wajib. Itu namanya ilmu hal. Kecuali kalau ilmu-ilmu yang lain seperti contoh ilmu agama yang lainnya, yaitu ilmu faraid. Ilmu faraid itu adalah ilmu membagi harta warisan. Kalau kita sekarang masih kecil itu belum wajib karena belum waktunya. Tapi kalau nanti ketika kita mau membagi warisan, maka kita juga wajib belajar ilmu faraid. Itu namanya sudah menjadi ilmu hal. Nah, itu ilmu hal. Tidak semuanya ilmu kemudian wajib dipelajari. Jadi ilmu hal adalah ilmu yang saat ini kita butuhkan untuk ibadah, sholat, zakat, puasa. Itu kan ibadah-ibadah yang harus kita lakukan. Ilmunya harus kita pelajari. Ilmu tauhid terkait dengan akidah dan lain sebagainya. Ilmu akhlak, itu namanya ilmu hal. Wa yuftaradu lan den wajibaken ala muslimi ngatasé wong Islam apa talabu ma apa nuprih perkara ya kau wong tumiba lahu maring ma fi halin dalam tingkahe muslim ai fi ayyi halin kana tegese ing dalam tingkah kana ana sapa muslim fa inau mongko satemene muslim la budaya iku ora kono ora lahu kedue muslim minas salati saking salat payuftaradu mongko fardu mongko wajib alai ngate muslim ilmu ma apa ngawarui perkara ya kau kang tumiba lahu maring muslim fi sholati dalam sholate muslim biqadri ma kelawan kira-kirane perkara yu adi kang nekaaken apa ma bi kelawan muslim fardhu sholati ing fardune sholat.
Contohnya adalah seperti sholat 5 waktu. Orang Islam itu pasti menjalankan sholat 5 waktu, maka dia juga wajib untuk belajar sholat 5 waktu, belajar ilmunya sholat 5 waktu. Itu namanya ilmu hal. Wayajibu lan wajib alaihi ngatasi muslim ilmu ma apa ngawruhi perkara ya kau kang tumiba lahu maring muslim biqadri ma yu'addi bihil wajib. Biqadri ma kelawan kira-kirane perkara yu'addi kang nekaaken bihi kelan ma'al wajiba ing kewajiban. Li anna makrono satemene perkara yutawassalu bihi ila iqamatil fardhi, yutawassalu kang den gawe lantaran bihi kelan ma ila iqamatil fardhi maring jumrengaken kefardunan yakunu iku ana apa ma fardhon iku fardhu. Wa ma yutawassalu bi ila iqamatil wajib yakunu wajiban wa ma lan utai perkara yutawassalu kang den gawe wasilah lantaran bi iklan ma ila iqamatil wajib maring jumenengaken wajib yakunu iku ana apa ma wajiban iku wajib. Bukan hanya kita wajib belajar ilmunya sholat, tapi juga wajib belajar ilmunya sesuatu yang bisa menyebabkan sholat itu wajib, sholat itu menjadi sah. Contohnya seperti belajar wudhu, karena sholat itu tidak sah kalau kita tidak wudhu. Berarti belajar ilmunya wudhu, hukumnya juga wajib. Seperti belajar satrul aurah juga begitu, nutup aurat itu juga belajar ilmunya juga wajib, karena itu bagian dari syarat-syaratnya sholat. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono salat fi shaumi dalam poso wa zakati lan zakat ing kana lahu malun ing kana lamun ana lahu kedue muslim malun apa bondo. Begitu juga dengan puasa, zakat dan lain-lain, wal haji dan haji in wajaba alaihi lamun wajib apa haji alaihi ngatasi muslim, itu juga wajib kita pelajari ilmunya karena kita juga akan menjalankan ibadah-ibadah ini. Akan menjalankan ibadah ini. Jadi makanya orang itu kalau mau haji itu dia wajib belajar terkait haji. Jadi kalau ada orang kemudian sudah mampu, dia daftar haji dan mau berangkat, berarti dia wajib kemudian belajar ilmunya haji, karena dia mau menjalankan ibadah haji. Kalau dia tidak punya ilmunya, maka bisa jadi hajinya nanti tidak sah. Kalau tidak sah ya iman-iman, kan biayanya kan sekarang sampai 40 juta ya, 50-an juta. Makanya itu terkait itu termasuk ilmu hal. Ilmu hal itu berarti ketika dia mau haji maka dia juga wajib belajar ilmunya haji. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono salat fil buyu'i ing dalam pira-pira dodol tinuku ing kana lamun ana sapa muslim yatajiru iku dagang sapa muslim. Kalau ada orang Islam kemudian dia bekerja menjadi pedagang, maka dia juga wajib harus belajar ilmunya berdagang, ilmu berdagang menurut syariat Islam. Jadi ijab qabul itu bagaimana, kalau be itu syaratnya apa saja, kalau gaden itu bagaimana, itu harus dia pelajari. Karena itu terkait dengan rezeki yang halal. Kalau dia tidak belajar ilmunya buyuk, jual beli secara Islam, maka bisa jadi jual belinya itu jatuh atau masuk ke dalam riba. Kalau sampai riba maka nafkah yang dia dapat itu menjadi haram. Maka kemudian orang yang berdagang itu wajib belajar ilmunya jual beli, ilmunya jual beli. Kila dendawake li Muhammad bin Hasan maring Muhammad bin Hasan. Ada salah satu ulama itu pernah ditanya oleh orang lain, oleh sahabatnya, oleh temannya, yaitu Muhammad bin Hasan. Itu ditanya, ala tasonnifu kitaban fi zuhdi, ala ana to ora ngarang panjenengan kitaban ing kitab fi zuhdi ing dalam zuhud. Syekh Muhammad, kenapa engkau tidak
membuat kitab, ngarang kitab yang menjelaskan terkait zuhud. Qala mongko dawuh sapa Muhammad bin Hasan, sonaftu kitaban fil buyu. Saya sudah nulis kitab terkait dengan jual beli, yakni az-zahid man yatah harraj. Az-zahid utawi wong kang zuhud man iku wong yataharraj kang ngreksa sapa man anis syubhati saking pira-pira perkara syubhat, wal makruhati lan pira-pira perkara makruh fit tijarati ing dalam pira-pira dagangan. Wa kadzalika yajibu fi sairil muamalati wal khiraf. Jadi kenapa Muhammad bin Hasan itu tidak ngarang kitab terkait dengan zuhud? Beliau menjawab bahwa orang yang zuhud itu pasti orang yang menjaga dirinya dari perkara syubhat dan perkara yang makruh. Sedangkan orang zuhud itu tidak mungkin dia bisa menjaga perkara yang syubhat dan makruh kalau dia tidak belajar ilmunya jual beli menurut syariat Islam. Makanya Muhammad bin Hasan itu dia ngarang kitab terkait dengan jual beli, supaya kita sebagai umat Islam itu bisa menjaga diri dari perbuatan syubhat dan makruh dalam jual beli. Nah, setelah itu baru bisa zuhud. Karena tidak mungkin orang itu bisa zuhud kalau dia tidak paham dengan ilmunya jual beli. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono salat, ibadah-ibadah yang lain tadi yang wajib dipelajari ilmunya. Yajibu wajib fi sairil muamalati dalam sekarine pira-pira muamalat, pekerjaan, wal khiraf lan penggawean. Wa kullu man lan saben-saben wong istaghala kang ketungkul sapa man bisain kelawan sewiji-wiji minha saking muamalat wal khiraf. Yuftaradu dan farduake alai ngatasi man ilmu taharruz apa ngawruhi taharruz zogo anil harami saking perkara haram fi ing dalem muamalat wal khiraf. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono yuftaradu dan farduake ilai alaihi ing atase man ilmu ahwalil qalbi apa ngawruhi tingkahe pira-pira tingkahe ati minat tawakkuli saking tawakal wal inabati lan inabah wal khasyati lan khasyah wedi war ridho lan ridho. Fa innahu mongko satemene ilmu ahwalil qalbi waqi'un iku tumiba fi jamil ahwali ing dalam sekabehane pira-pira tingkah. Selain ada ilmu-ilmu secara syar'i harus dipelajari untuk beribadah, ada juga ilmu yang terkait dengan hati. Itu juga harus dipelajari, wajib hukumnya, seperti ilmunya tawakal, inabah, khosyah, ridho, semua itu harus dipelajari. Karena itu tiap hari kita rasakan di dalam hati kita bagaimana kita caranya tawakal, bagaimana caranya kita bisa khusyah takut kepada Allah, bagaimana caranya kita bisa ridho kepada Allah. Maka nanti dijelaskan di dalam kitab Ta'limul Muta'allim. Wa syaraful ilmi la yakhfa ala hadin id huwa muhtasun bil insaniyah. Wa syaraful ilmi utawi kamulyane ilmu la yakhfa iku la samar ala hadin ing atase wong suwiji id huwa muhtasun bil insaniyah. Id huwa krana utawi al ilmu muhtasun iku den khususaken bil insaniyati kelawan insaniyah menungso. Liana jami'al hisol krana satemene jam kabehane pira-pira tingkah siwal ilmi kang saliyane ilmu yastariku iku gembulan ya fiha ing dalam hisol al insanu apa menungsa wasairul hayawanati lan sekarine pira-pira kewan. Karena selain ilmu itu kita itu mempunyai hal yang sama dengan selain manusia, yaitu hewan-hewan. Jadi yang bisa membedakan manusia dengan hewan itu hanya satu, ilmu. Kalau hewan itu nggak punya ilmu, tapi kalau manusia punya ilmu. Contohnya seperti kasyajati kaya kendel. Kalau manusia punya sifat kendel, maka hewan pun juga punya. Yang pemberani ada, banyak hewan yang pemberani, malah bisa lebih berani daripada manusia.
wal jur'ati lan jur'ah, wal quwati lan kuat. Kekuatan juga begitu, bukan hanya manusia yang kuat, hewan pun juga ada yang kuat, bahkan lebih kuat dari manusia. Wal judi wasyafaqati wa ghairiha siwal ilmi kang saliyane ilmu. Kalau ilmu hanya dimiliki oleh umat manusia. Wabihi lan kelawan ini, wabihi lan kelawan ilmu adharallahu ta'ala fadla Adam. Adharo ningalake sapa Allah Gusti Allah taala fadlal Adam ing utab ane Nabi Adam alal malaikat ing atase pira-pira malaikat. Dan dengan ilmulah Allah memperlihatkan keutamaan Adam atas para malaikat. Wa amarolan perintah sapa Allah ing malaikat bisujudi kelawan sujud lahu maring Adam. Allah juga perintah malaikat untuk sujud kepada Adam karena apa? Karena ilmu. Wa inna masyaraful ilmi lan angin pesne utai pira-pira mulyane ilmu liqaunihi krana anane ilmu wasilatan iku dadi wasilah, dadi lantaran ila takwa maring takwa. Karena ilmu itu menjadi lantaran kita untuk bisa takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Alladzi kang yastahiqu bihil karamah indallah, alladzi kang yastahiqu kang haki bihi kelawan ilmu al karamata ing kemulyan indallahi indallahi sandingi Allah, wa sa'adati lan kabejan al abadiyati kang abadi. Kama kila kama kaya perkara kila kang didhawuhake Muhammad bin Hasan maring Muhammad bin Hasan bin Abdullah syi'run apa syair. Ta'allam fa innal ilma zainun li ahlihi wa fadlun wa unwanun li kulli mahamidi wa kun mustafidan kulla yaumin ziyadatan minal ilmi wasba' fi bakhuril fawaidi. Tafaqqa fa innal fika afdalul qaidi ilal birri wat taqwa wa a'dalu qasidi wal ilmul hadi ila sunanil huda wal hisnu yunji min jami'i syadaidi fa inna faqihan wahidan mutawari'a ashaddu ala syaitani min alfi abidi. Ta'alam Ta'alam belajar sira fa inal ilma mongko sak temene ilmu zainun iku dadi pepaes li ahlihi maring ahline ilmu. Wa fadlun lan kautaman wa unwanun lan pitulung likulil mahamidi kedue saben-saben mahamid. Wa kun lan ana sira mustafidan iku wong kang amrih faedah kula yaumin, wong kang nuprih faidah kula yaumin ing dalem saben-saben dina ziyadatan ing tambahan minal ilmi lan minal ilmi saking ilmu. Wasbah fi buhuril, wasbah lan renango sira fi buhuril fawaidi ing dalem segorone pira-pira faidah. Tafaqqah final fiqha afdalul qaidi ilal birri wat taqwa wa adalu qasidi. Tafaqqah belajar fikih sira. Tafaqquh fiddin, belajarlah dalam agama. Final fiqha mongko satemene fikih, pengetahuan terkait dengan agama afdalul qaidi iku luwih utama-utamane qaid. Qaid iku cagak utawa cagak sing dienggo cekelan. Ilal birri maring kebagusan wa taqwa lan taqwa wa adalu qasidi lan luwih adil-adile perkara kang den maksud.
wal ilmul hadi ila sananil huda wal hisnu yunji min jami'i syadaidi. Wa utawi al ilmu iku ilmu al hadi kang paring pituduh ila sananil huda maring pira-pira dalan pituduh. Huwa utawi ilmu al hisnu iku benteng yunji kang nylametaken minjami isyadaidi saking sekabehane pira-pira syadaid keresahan, minjami isyadaidi saking sekabehane pira-pira keresahan. Fa inna faqihan wahidan mongko sak temene faqihan wong kang ahli fikih, wong kang alim wahidan kang siji mutawarian kang wirai asyaddu iku luwih berat ala syaitani ing atase seton min alfi abidin tinimbang 1000 wong kang ahli ibadah. Jadi orang yang alim, orang yang pinter satu saja itu menurut setan itu lebih ditakuti daripada 1000 orang yang ahli ibadah. Bahkan orang alim yang tidur itu lebih ditakuti oleh setan daripada orang yang ahli ibadah. Sumpama nang masjid iku ana wong turu, sing turu iku ustaz atau kiai. Terus ana wong tahajud, sing tahajud iku wonge gak duwe ilmu. Maka oleh setan itu dianggap berat menggoda orang yang tidur tadi daripada orang yang tahajud tadi. Karena orang yang berilmu itu setiap tingkah lakunya biasanya diilmuni, artinya diniati dengan niat yang baik. Bisa jadi orang alim yang tidur itu mendapatkan pahala daripada orang yang jahil, orang yang bodoh dia tahajud. Bisa jadi yang tahajud tidak dapat pahala karena dia sholat tahajudnya tidak sesuai dengan syariat, karena dia tidak pernah ngaji, tahajud bendino tapi gak roh carane tahajud, gak roh syarat rukune sholat, gak roh nek klambine anek sing bolong, aurate ketok dan lain sebagainya. Makanya oleh setan kemudian dianggap berat orang yang tidur tapi orangnya alim daripada orang yang ahli ibadah. Wa kadzalika fi sa'iril akhlaqi nahwil judi wal bukhli wal jubni wal jar'at wal jur'ati wat takabburi wat tawadui wal ifati wal israfi wat taktiri wa ghairiha fa innal kibra wal bukhla wal jubna wal israfa haramun wala yumkinu at-taharruzu anha illa bi ilmiha wa ilmi ma yudaduha fa yuftaradu ala kulli insanin ilmuha. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono madhkur fi sairil akhlaqi dalam sekarine pira-pira akhlak. Jadi yang wajib dipelajari tadi adalah ilmu hal, bukan hanya itu saja sebetulnya. Wisairil akhlak, ilmu akhlak juga wajib kemudian untuk dipelajari. Contohnya seperti nahwil jud, wal bukhli, wal jubni, wal jur'ati, wat takabburi, wat tawaddu'i, wal ifati, wal israf. Wallahu a'lam bissawab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kene mana nih? Tak kene. Bawa pulpen. Pinjam pulpennya Mbak Epi. Kok supaya kabeh ngono. Yang besok mintakan ya. Sholat tarawih, kemarin ngaji ya, ngaji kitab
Okey. Oh, taklim keliru, taklim mungkin ya. Siapa sih ngene ngene? Bah. Lima. Taklim. Cek cek cek. Yo sing paling bek oleh dia. Cek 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 sebetul. Kemarin enggak ngaji tuh? Ngaji. Kok disilang? Ini nana BV. Nana BV.